punya tetangga yang sangatlah syirik denganmu ya. Apa-apa yang kamu lakuin selalu disirikin dengan dia. Contohnya seperti ini. Ayo, iku lho Trona, disurti. Apa bemo iku? Sosok kamu yang setuju ada obat dewe kok ngomong. Apa iki delok delo mas-malesan tuku-tuku. Apa iku? Iku mek bullshit iku. Mani, ayo biasa lho. Delo yo. Telepon anak yang pacar iku. Anak sapa? Anak Yanti, mesti piye ning Yanti. Aduh welek merongos welek lho. Aku iso seneng. HP anak yo kasih bener yo. Iya bener. Nah, apakah kalian seperti itu juga ya teman-teman kalian? Kenapa tetangga itu selalu syirik dengan kita yang selalu membawakan berita baru? Ya, padahal itu tidak penting buat mereka ya, jancuk ya. Dan konro wingi aku mari potong rambut. Dan konro tonggoku kok ingin nek delon. Amang ganteng endasku cocok mari potong neng. Ngene iki tambah jeni tambah cikrum ya. Disurti. Dasi anyar, Tron. Tambah welek. Arep potong aneh-aneh ae, welek yo, Tron. Apa iku welek iku? Suju antar welek. Lah iya. Apa rambut iku yo blangsing itu welek iku, Tron. Casuwe dikondol mek kowe. Salah ya aneh-aneh ae potongane welek ngene. Cuk melok-melok terus ngirek. Apa sih? Alah surti. Nah, rambut nyar direwasani sak kampung jancuk. Apa jancuk re? Dan yang kedua kemarin itu mesin cuciku yang di rumah itu baru re ya. Baru dibeliin sama kakakku ya, Cuk ya. Oke. Mari ngono ana sing jewulit ya. Tonggo-tonggoku kok ini temenan. Cuk, mesin cuci anyar, Cuk. Disurti, Tron. Mesin cuci anyar. Apa iku, Tron? Gak suwe lah kegiling dasi iku. Kone, Tron. Apa yo? Mesin cuci pelek ae kok, Tron. Apa kan kaiso ngene kan. Mari ngene lak kegiling iku. Driji e. Ayo, apa welek ae setuju. Bang, mari ngene lho, panuke lak kegiling sisane manuke. Apa iku? Sosok nyuci. Padahal omah biasa nutuk ratu wae nek telok. Mana sih, Cuk, surti, Cuk. Ya lati surti. Wis kok ngono kan? Aku ro iku gambaran tonggo-tonggomu nek semisal kon duwe barang anyar, ndas anyar, rai anyar, omah anyar, kabeh anyar dirasani mek tonggomu. Harus pusing jancuk.